bapak kula sapa? Kula omong namung wangsulane Bagong, kuwi dumadi saka ayang-ayangane sampean. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening sawijining wong wadon. Emahku padake cah cilik. Emahku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyel iwang kulon maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane kowe meneng wae mbah jengking lho kowe meneng wae sing dadi ratu ning dewa sapa iwang kulon Bathara Guru ha wis dapukmu apa ulun kami tuwa nek ora ana genduren meneng wae kami tuwa kok rewel Kulon iya kula nyuwun mriksa Bu Kulon Kulon kedang paningi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Naming crita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek diawan yang diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kancawan. Cah kentir. Caitan. Rada petuk. Kuwi malah kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we. Kowe mlayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe kowe mulung ora. Bathara Raja sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae iki. Plothot weteng wis. Sapenake dhewe ora sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku ngapa mbegogok nang kene hah ulang-ulang modar dening aku Bagong wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan iki putrane Bathara Guru ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal bondo lawan kowe yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka kowe sing tak lebokke ning lemari es blogegku geku sak lito lit mal kawula non anak Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan namung driran sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana sampun tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasengcapno anggen cengan dikala enggak paman kloso cendar kawula inggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi biswanipun ing bapa ing kepatihan wonten ing dadi negaring Ngastina dinten sak mangke menika nggih. Paman Haryo Sengguni nggih. Bapa Prabandurna. Mugi kasecapno anggen jenengan dika lenggah wonten ing dadi negaring Ngastina dinten sak mangke menika. Bapa Prabandurna. Astaka swalasila bertobat walu kimbal semerante Allah. Kula nuwun inggih, Ger. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing dadi negaring Ngastina. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana sampun tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasecapno anggen jenengan dika lenggah bapa Prabanduna. Kula nak sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negaring Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasecapno anggen jenengan dika lenggah ingkang raine diambabaraken wikados ing pasiwakan. Yayi
namung estu padha dawuh paduka Yai Prabu ing Ngastina. Namung denan sasamunipun kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rupa kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina. Sampun tampi karya bumbung raos manah. Mboten langkung kasekecap nggih jenengan kula enggak Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Kawula nonton sampun mboten kirang lagi bisawanipun ing ngroko ing Ngawangga. Wonten negaring Ngastina dinten sakmangke menika Yai. Kartomarmo prayoga nunggu ngadeg. Lho sampun boten kirang prayogi Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Dimas Kartomarmo wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring kadang ingsun kang bodhang kantung seba jroning datulan negara Ngastina. Kawula nonton menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Kula nuwun sewu nggih. Semong kaget raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Krana dinten sakmangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu supados angarake tata pagelaran wonten ing Datulaya. Tumunten angrawuhaken sangganing para piri sepuh miwah para nayaka punggawa negari Ngastina. Kagiatan manahipun ingkang bapa dereng paripurna tumunten paduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datulaya. Menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina kepareng ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa namung tambuh salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaliyan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi ditumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kalawan ingkang bapa ing Sukalima nggih Yayi. Nadan ingkang raka Ngawangga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Yai Prabu Ngastina kepareng mbah baron ingkang sejati dhateng raka Ngawangga kula nedya midhangetaken ingkang tetela Yai Prabu Ngastina. Hanjrah ingkang wis witarum kasiring samirana mrih sekar kadung nggih mriku kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Kula mboten badhe ngrembak kawula negari Ngastina miwah. Kula mboten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan mboten. Namung badhe kula rembak madaning pasewakan negari Ngastina menika krana kula nampi sasmita ingkang wonten gandheng jenengipun kalawan satunggiling priyagung miwah wini sepuh negari Ngastina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten teka paduka badhe ngrembak sasmitaning Jawata ingkang wonten gandheng cenengipun kaliyan kawontenanipun pinisepuh negari Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima moga-moga nggih latihan babaraken ingkang sejati langkung cetha pangandika paduka sinten kula wau kados-kados kula miwaha satunggiling priyagung menika Daud asta lumiat madaning negari Ngastina. Tegesipun negari Ngastina menika nggadahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lho nggih. Menika tegesipun awon
langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satu giling priagung utawi prisepun negari Ngastina. Kula nuwun sewu nggir, kok malah kuwatos raos sing manahipun ingkang bopeng kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh, sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaaken bilih menika satunggiling prisepuh negari Ngastina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati Pamanarya wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan mboten sanes kejawi namung Bapa Penemban Durna anggenipun sampun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang mapan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paninggal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadaan dereng purnanggen kula gadhahi raos kagiat tumunten kula nglilir sanggenipun nindra pungun-pungun dumugi sapriki raos kula was kuwatir lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ingkang badhe ngembet dhateng kasuganipun Kakang Putra Bapa Penemban Durna inggih mekaten paman dinten samangke kula nglempaken para sepuh para punggawa supados sakmangke sami wenggalih badhe menapa ingkang kedadosan kaliyan Bapa Penemban Durna. Aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula sareng paduka paring dawuh ingkang mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sakmangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo latri ndangu dhateng ing kawogan piyambak. Langkung-langkung Kakang Penemban Durna menika mujudaken satunggiling brahmana. Monggo lupiya ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut sinaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun. Menawi Kakang Penemban Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun Kakang Penemban Durna. Bawa Durna mboten dawuh nggih. Bawa Durna midhanget piyambak kula nyumpenakaken Bapa Penemban Durna menika kadidene nyandang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyacanipun pinanganten putri dereng wonten Bapa Durna lenggah piyambak wonten dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatose manah kula menawi impeng menika kala wau badhe awon tumanduk Bapa Penemban Durna. Awon lampanipun ingkang tumanduk dhateng Bapa Penemban Durna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten menika badhe cepak bilahinipun. Bapa Penemban kados pundi anggen paduka badhe menggalih babakan pasumenan ingkang sampun kula lampahi menika Bapa Penemban Durna. Ah, gandhap legudug swaru gembel. Samarante, hawala. Lha nuwun pangapunten, Ger. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan. Sedaya menika estunipun namung pitados kaliyan boten. Menawi wonten ingkang sami nyebataken yen to wong ngimpi dadi manten menika bakal teka bilahi. Kula nuwun pangapunten lho, Ger. Mati uriping manungsa menika boten gumantung dhateng pasumpenan. Mati uriping manungsa menika boten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan. Nanging pejagesangipun titah menika gumantung dhateng panguwasaning dat campur wengdat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang boten sae, tumunten dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun kantos panjenengan niku kuwatir dhateng menapa sampun panjenengan lampahi. Jan nyatanipun kula menika wangsul nyumpena babakan ingkang awon. Jarene wong ngimpi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula boten kula petang, boten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa. Kula wangsul ngimpeke Satama menika dadi manten. Ning nyatane Satama duwi niki ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab iman menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sanget-sanget. Impan menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sanget-sanget. Sampun ngantos paduka menika dados Nalendra. Kok tumunten penggalipun goreh rongeh namung babakan pasumpenan. Oh, menika mangke boten sae kedatosanipun lho, Ger. Boten sae kedatosanipun. Kakang Penemban Durna, pripun Dewate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo, ning nuwun sewu, wis akeh lho.
Lupiya sing dadi conto kaca Benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyakan. Merga pangandikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana 3 cacahe. Titiyani gandayani puspa tajem nggih ta? Nggih. Utawa kacitra kasudastana kadara dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Monggo biyen kula niku ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku serat 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun cakaken. Menapa dipun wolak-walik, menapa dipun mistis. Kula niku gumun karo sampean. Gumune perkara napa? Sampean niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampeyan. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mate, mboten kula mboten. Pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Nah niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane. Niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon. Wekasan kegawa jroning impen. Niku jam 09.00 tekan jam 12 bengi. Merupun nek turu? Nggih. Jam 09.00 pun turu? Nggih. Niku titiyani. Gandayani niku jam 12 tekan jam 2. Niku impene wong mapan turu. Tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah impen sing eneng nyatane niku jam 2 tekan gagat bangun rahina. Lha mapunten, Ger. Pasumenan panjenengan menika wancinipun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuninga brang wetan sampun sumamburat abrit bergadak. Tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina. Tegesipun pasumenan paduka menika kula nuwun sewu. Menika wujudipun satunggiling pasumenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan. Nuwun sewu lung Kakang Durna. Nek daratur kula sampean kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan. Niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandeng cenengipun kalian Sinuwun Ngastina. Ning embet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Penembahan Durna manggolek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak bilyaine lho Kakang Durna. Oh, bestun temen sampean iku Dik Mate. Sampeyan iku setunggiling patih, monggo patih ing kalukeng jagat. Sapa jagat menika ki mboten mireng dhateng asmanipun Patih Harya Senguni. Ning emanipun panjenengan menika kabanda dhateng gugon Tuhan, otak-atik gathuk ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados. Lha tumrap kula upama Durna iki dimpeke dadi manten, mboten menapa-menapa. Wonten kula menika ora gagas impen menika kala wau kula mboten badhe bingung, kula mboten ate jigo, mboten badhe pekewuh. Ngoten. Nggih. Ning nek upama mengke impen niku dadi kasunyatan, nek upama impen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok impen sing gawe sasmita. Ning pancen lakone Durna kudu kaya mengkono. Wong urip ning Lampadang aja percaya karo impen, ning percaya karo sing gawe urip. Oh, ngoten nggih. Impene wong dadi manten niku bakal cepak bilaine nek sampeyan dilalah. Cepak bilaine ateges uripe Begawan Durna ming tekan semene. Uripe Durna ming tekan semene ora bakal kedawa-dawa umur kula. Mula kula pasrah karo panguwasaning Dat Kamurweng Dat, mboten kula pasrahke babagan impen. Oh nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Sampeyan mboten buang napa ta napa. Ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang napa sing mangagem. Eman-eman. Sandangane si apik-apik kok dibuang. Buang sial. Pun mboten ajeng kula bual. Oh nggih. Buang napa buang? Buang. Nggih. Pun ngoten mawon. Nggih. Mila babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak Prabu menika mboten sak ngawontenaken pasewakan agung kados mekaten menika, nggih. Malah
estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra Gong Binathara ratu ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning negari menika wonten pundhaking Nalindra teka paduka kaprawasa dening pasumpenan monggo mboten ngembet dhateng kasugengan paduka ngembet dhateng Bapak ing Sukalima lah kok dilalah kula ora percaya karo babakan pasumpenan pun ger madani pasirakan menika sampun pundhat menapa inggih Rembak paduka ngrembak perkawis pasumpenan wondene kula mboten pitados babakan pasumpenan menika kala wau lha ingkang sak menika tumunten sak mangke ger sampun ngantos dados raosanipun para kawula raosanipun para nayaka Punggawa pasirakan ditesamaken tumunten kabubarna kemawon tumunten ingkang Bapak nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima badhe ngenam-enam dhateng pangandika paduka anak Prabu Ngastina menika ger anak Prabu Duryudana sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakenawang sesangga Pamanarya wonten dawuh nggih dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Bapak Durna menika boten pangling kadi sawanipun Bagong wonten negari Ngastina paman lelelele atat saben iki sing sowan mesti Petruk iki kok Bagong sowan negara Ngastina inggih mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana Durna wonten dawuh mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe babar dados kasunyatan dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa 1000 napa gangsal 11.000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lah ing atase kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka Punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan Panakawan. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mungkin nek nganti arep mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon tadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Pamanarya, wonten timbalan gendel anggur biyen. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Panakawan Bagong. Badararja sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Panakawan Bagong. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune demawaing tawang-tawang linepatna ing tulak manuk podang kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula njenengan ya Bagong tak tampa pangestu Tampanana lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan panemene Sira Prabu Duryudana kula cancang pucaking remi Demawaing wijang rumketing gonggong. Andel ora. Kula cancang pucaking weni. Nun, weni. Weni dudu remi lho, dudu. Weni. Demawaing wijang rumketing Werdaya. Ora gonggong? Ora. Rumketing Werdaya ndadosaken cahya, nur cahya daging rakahyuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggun mengadep sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabiyen sami kula iki. Panakawan Bagong Padararja sak praptamu. Pathak patih. Pathak ki sirah nding. Patih Harya Sengkune. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene patih. Iya Bagong pangestu Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Oh. Bagong Padararja sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek.
kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngiyas karo wong liya. Arep Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arep kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek menggo guruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis nembe dhisik kok. Wong Bagong iki wong glelenge ora jamak kok dimbe. Ngono. Sokalima didal-didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku, kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyebalekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ora dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen aku ngece karo kowe. Cethu nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca nek carane ngono kuwi. Arep cantrikmu akeh, arep sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Selatak sisane. Bagong sing sabar. Piye? Anu. Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supe ale lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula konco nggih sinuwun. Iya Bagong, nak tampa pangestuku tamanono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane kowe karo aku. Bagong, udah raja sak pratamu. Manten mundur kana wilujeng ya. Pregan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake ora, padake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Sowan tanpa tinimbalan. Non. Ana wigati apa? Ingkang sepisan.
Kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene Kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung boten bedah kalian Sinten Prabu Duryudana ning kula niku nduwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Ya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe. Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Iya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo Pendhita Kondang Monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayeng bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun mampun nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kaliyan panjenengan, kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Nai ngaten. Bawa Durna kedah sampun jagung lan pun Bagong menika langkung merayogi Bawa Durna. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kaliyan panjenengan. Loh. Betah kaliyan kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bawa Durna. Durna ina panalingane ora majaring ratri. Pinenggak jangganira kapisanan. Aning mrang Bratayuda. Ing entos waru gempol manyar-manyar ning dungkul wana dadi asas dadi wana. Bagong, nun. Ngendikane ana Prabu Duryudana kowe buta karo aku? Nggih. Butamu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun priksa, Mbah. Kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa? Lho, kowe iki goblok apa piye? Kowe 10-an taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok tak takon bapakmu kuwi sapa? Kosike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula niki jebul di adopsi karo Semar. Lah asline kula niku pengen goleki karo bapak. Bapak kula sapa? Nek pendhita-pendhita ngendi pertapane, nek ratu, alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane, nek satriya ngendi
kasatriyane. Lah kok dadi kowe takon aku, ajarane sampean prito ampuh. Perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu, mergo laire dhisik kowe. Ah, kula ngerti nek laire ini dhisik kula mbane sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis, ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti, ngerti karo lelakon sing bakal lakon, tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mlingking saking menika nek sampean wis mani ngadeg dadi brawana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo Kakek, kandha dasarmu apa? Ngastina iki ndak sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu terus iki dibayar karo Sunan Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana, nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewayana niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap iki sebab disingkat dadi Sap. Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagadgirinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi sing pulun Sang Hyang Jagadgirinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Do nalika Prabu Pandhu bedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo wis ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Dening Prabu Pandhu dipanah. Terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati. Sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Ra iso digapak-gapake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diojo-ojoi karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumrape negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, lho pendhita sing ora nyata, Bagong tidak terima. Harus go on.
Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentok Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci jabane ning jerone lecek kaya telek. Bobotuna kados pundi? Sekedap kir. Wah, lole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapet karo impen. Ora ana sambung rapet karo pasumenan. Upama ana sambung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Senopatine bakalan dono. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Senopatine bakalan dono mergo dono kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Ha listrik kowe tak pateni kowe mudhar kabeh kok. Apa meneh menungso? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho, aku dadi kowe nunduk karo Begawan Dana. Ah, ora iso pokoke gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendrangi. Wus. Ah, lole panusmaning jajaran surtaning bawana iblis alat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujanggane negara Ngastina. Komeng diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkak sadhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, kowe arep minggat jos karepmu, ora ya sakarepmu, legane atiku. Loh, kowe kaya ngadeg. Ha wis tak obati ket mae. Satu jam sebelumnya. Mula aku nek krungu swara terus mbregenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Lah aja waton ngawu gawar-ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan gak mau nyuwara kowe. Kowe ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe kang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbeda. Raja Singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Dana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kok nesu sisan? Prabu Karmen, ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marma Sato sak kancane Karta Dendha, Karta Piya, Karta Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora diosawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana. Orang ngomong ke Satria, Senopati, Lurah. Ajiar ya. Padak ke apa? Manggil tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampeyan ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong. Aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong.
Nek liyane kowe sing nesu mbok menawa aku wani nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh ge abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora seret jopo. Wonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perambang ing kula tampi Bawadurna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi Paramitul mantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkebyake para sata Kurawa. Kon bilani Bawadurna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Oh, medhon undak-undakan barang aku disek. Nganti sirahku suarane tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhani aku, kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijene. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat 5 karo aku wis pas. Arep perang par gonggong. Ora guyone serius iki. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C. Ngono ki mengkari omong, mengkari kepenak. Mengkon-ngone kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku memang arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Oh, lele. Iki mengko Kurawa bakal teko mrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang.
Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ae ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawar ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngat. Ya nek nggawa damen ora kuat kan. Umbuh kandhaku ngarep kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ra iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina. Aku ra ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Kowe latar. Kepangul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloka menungso ratatanan indah-indah derajatmu kedibal kuming Ponokawan wani gawe geger negara Ngastina malah kowe wani nyempalani karo Bapa Penembanduna. Bagong, aku sing ora nrimake sawangan Kurawa seglaris papan bakal sak biyantu karo Bapa Penembanduna. Apa bareng kira aku wedi ha? Blas ora ana wedine aku. Nek meng Kurawa wae aku ora jinjo mula aku wani ngeret-eret Begawan Durna pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah, dipangan umpanku karo kowe Karta Mondol. Kartomarma. Arep ngopo kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali, saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Begawan Durna, ora entuk keterangan saka Begawan Durna. Taunana Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendharat tanganing Kartomarma. Panggah tayane gane ati. Antasena. Wah!
Wah. Mulane Bagong gleleng pacai gebelo sirai. Dijobani karo Antasena. Oh, Pakde. Panjen aku ngancani karo Bagong. Mergo Bagong ponokawanku kepengin goleki bapakne. Antasena. Piye? Mudula. Bagong tekani kricung cadak sikile. Arep kapake bojo cari kricung sikile. Undurna Antasena sik jebal jajau dibano. Yo. Modal. Ujian. Modal. Iya. Modal we. Hot. Jajah mrata imbagian apa-apa padha-padha. Coba Bagong. Kowe aja gawe kisruh. Negara Ngastina ayo bali bapa Begawan Durna. Ora ngerti sapa bapakmu. Mula kowe aja butek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora? Aku ora bakal bali. Tahu Nono Windana ora bakal bali. Bajikur kowe ngecek aku kowe. Kowe ngecek kowe, ora ngecek. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan, Kartomarma, Surtayu. Kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha arep gleleng. Arep dor. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, arep ngopo? Titi bantanganku kekrakon titi njongek-krek nyawamu. Ya. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gek diantemnya. Dan. Iki ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apanya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye? Antemane piye, guys? Gak omong, guys. Gak omong, gak ngantem, guys. Kok omong klerak-kleru. Kelakon mati dening aku nyo. Diar kowe. Agene meng kaya ngono. Aku iku lino ketiban kambil tak kandhani. Dadi nameng antemamu ora sepiro nyo. Lho. Kowe rasa gleleng. Mula aku wis tak omong karo kowe to. Kowe iki nang gleleng senengane ora iso kaya ngono kuwi. Asem perang disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nang nggon aku wis tak campuri ndok. Kemanja banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok raiku barang teman. Wah, manesen. Cici traksi.
warsen. Kepiye? Aku warsen kowe ora mundur mungsuh Bagong tiyungake ra nyawamu kowe. Kapokmu kapan? Penabuh iso tak hapusi. Kowe aja sembrono. Ayo, gegekake anon mergane Pak. Tenan saiki tenan yakin. Aku ora ngapusi aku yakin lho. Ndak aku ngerti dihapusi penrawit cilok aku mati jeneng aku. Mundur. Bagong ngamuk Dewangi Antasena. Kurawa bubar maut mundur. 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 Interaksi barang ya wis perang. Pun Man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lagi ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku dienggo meremilang. Bagong sajake bar meguru anyar. Kuku antem sirahe rapopo Man. Suarane mak klothak. Kok kaya ngantem bathok klopo. Wonge ngletak. Sing ada memendono matane. Terus kula citra-citra mundur iki mergane patimu bres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candas aku digebuki terus mangkel Man. Pun. Cici cilaka nek ming musuh padha satriya wae ora masalah. Nek mungsuh wong edan-edan ngoten nika Kurawa kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mula niki sing dadi tok sumbering perkara niku Bapa Penemban Durna. Bapa Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neng mang tutu. Nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetapke para Sasata Kurawa nyenyemelangi Mang. Bapak Bagong nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piyene kancamu piye? Isih ora Kurawa? Nek isih kon maju, kon methuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwek-uwek cangkeme. Is. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggere Kurawa isih ngroyok Bagong Titanana. Aku nek saya mangkel. Ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane ngantiku. Weh, lah ngerti wae. Piye kok? Nan piye? Ana iki sing disandra wau malah mlayu. Sapa? Durna. Lah ku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikartomarma. Durna ora ana sing jaga. Kula Durna mlayu. Niku kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Arep takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu sampean tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak methuki saka kono. Siap.
Kula niku menjane mung arep takon karo sampean, mawangsulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal mengerti aku kok ngerti karo wong tuamu ki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Nggih. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kalih kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Oh, Bagong aja, Bagong. Ora iso. Wak candala bondo, lebonge pakun jalan, pakake macan. Jane ora mlayu. Ngopo, Mbah? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu, Bagong. Aku aja to pilara ya. Cangkemku leboni walang. Aku njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Kowe niki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno tendangi siramu. Sik, Gong, sik, kowe aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus Nek pendhita tok kurang ajari tok tendangi sirahmu, aku sing ora trima. Arep dikaya ngopo iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mulasara kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya Putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambang ning ngerti tata krama. Ora terus apenake dhewe. Terus ra entuk ditutuk dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi ta kowe? Mulak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora grape nek carane ngono kuwi. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sik karo Begawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya niki luwe-luwe kowe arep jemparani karo Bapa Durna Yang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena kaya ngapa? Njaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe. Lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi dununge bapak kula. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora iso ditakoni ora wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wah, sik aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat, saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Begawan Durna. Motar kowe, motar kowe. Arep ngapa kowe? Oh, sepelekke ora. Arep kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep bantu arep Begawan Durna. Kowe arep ngrincong sikile Begawan Durna. Ayo, bandanan aku. Konangan putuku Antasena, lebur tumpur tanpa dadi. Wah, gleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system ya. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora wong kok. Tak wis nekat tenan ya. Mati nang ngene awujude kok.
Bangane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek ngono wis ora kena tak kandhani. Ora, bakal ora kandhani. Antasena. Nek Bagong ora kena dikandhani. Pateni wae gunane apa duwe abdi jenenge Bagong. Oh, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki wah lambene jan senengane nglincipi cara papak. Nglincipi perkara. Wis saiki keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Duna, tetep tak jotosi. Nek kan jotosi Begawan Duna mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kuwi wani tenan karo Antasena. Sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, bangga tayone gawe ngati. Wong kok ora hafal sandiwara. Modar wae. Tonjo nganti mlengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Kula manggotang, Dek. Kula manggotang. Bayak tugel. Waduh tenan iki. Mesti di gift. Napa? Di gift. Gift kok gelem kok kula. Mana wae lah eneng sing wangi. Lah tak gawa mlayu ketiwanan. Kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho, pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lha wis oke. Ini jak Brahman iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kuwi ya cancut tali wondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Tantem nggon cengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya? Cacat ning wis pirot-pirot kok wae. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula mesti jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka, luwih-luwih aku bakal dipidana. Sebab ming ana siji sing ngerti, kudune ngerti ming ana siji. Sapa? Dewa. Papane ning Kayangan. Kowe munggah ning Kayangan Suralaya. Lho, apa isih ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya ki ndak mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Krunguku Surabaya. Suralaya. Terus matura Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru ki udu guru sekolahan kuwi udu ning Bathara Guru. Oh, lho tak ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Kok suwe? Keleke papat e. Ndak sung kelek loro wae suwene ra jama-jama kok keleke papat. Kuwi Kayangan ngono takon, Bu Kulun, kula nyuwun prisa bapak kula sinten? Nek Bathara Guru ora ngerti, amuk. Kowe kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki ki mung titahe. Dewa kuwi wong sing nguasani Kayangane.
ditau kaya aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksudnya iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kuwi. Nek upama lara nganti lara banget aduh mongko ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Ora ana sing iso ngalahke kowe. Yakin aku sumpah. Mun nek nganti kula kalah cemplungke Kawah Candra di muka, tak susul. Wah, mengbluk iki menan. Iki meng kata-kata kosong iki mengane. Iki nek carane majalah ming pawarta sanes kasunyatan iki. Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten iki? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liwat ngabur. Wah niku tikete larang. Mabur piye carane kuwi anake Semar. Nek nganti iso mabur percuma. Ala dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu golek karo bapakmu sing tenanan ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton Den. Wadake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali rak mabur. Wah, mripate merem-merem. Menengo ta iki lagi ndonga. Mah dilokke ora wis meneng. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko gelu dem-dem. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Misra ta? Wis munggah. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Madurana. Nang ya kok. Tak suwun terus sing gawe jagat tak tendang boko muska kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Ya, ngati-ati ya. Ha wis. Gawita denceng dencengan Mas Tunomo sidam karing banguno langgeng Kakang Narado
Kakang Resi Kanika Putra. Perkencong Warudayong Pak Pong Bu Bolong kali cedhi sapa sing gawe? Punapi di? Kakang rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya ingkang sekawit kamunteran kayangan katingal ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa? Nuwun pamunten Di. Menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panodi dumapipun Ngara Gusti Pangaludal sebab paduka menika dewaning para dewa nalindraning para Jawata mesti kemawon boten badhe kekilapan dhateng mubah musikin titah nanging sebab menapa dene paduka dadak dangu dhateng Ngara Gusti Pangaludal Adi Pramesti. Kakang Narada punapi? Ibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman, Kakang Narada ingkang kedah mbatang cangkriman. Mboten wonten jamak limahipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman, Kakang Narada. Mboten purun nanyang krim, nanging kula ingkang mbatang cangkriman. Menika naminipun mboten nilok, Kakang. Dalah. Inggih. Menawi kula mekaten, kula namung badhe munjatung saha paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayu waing pandhita malih tingal menawa dene wujuting satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin ambrahmana menika babar pisan mboten namung mugi antatosna ing kawuningal bila jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ingkang mboten gadhahi derajat tuwin mboten badhahi kaluhuran wonten ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung titah menika kawula alit, nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garaning kayiwangan. Lan mugi antatosna ing kawuningal. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke boten limpat, boten pinter anggenipun nangungkap dhateng lampaning jagat. Tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho Di, menika ingkang dados kuwatos sing manahipun Raka Sidi Pangaludal Adi Pramesti Bathara Guru. Rikat lampahing rata tan pantara prateng sukuning argaram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna membal wacana kasara ingkang wantun minggah wonten ing Bali Martya Kundha Manik nenggat majanipun Lurah Semar Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata meterang karya kagiat kang samya mulat. Pandhita kang nyarwangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone apa ta ora lidhok ujaring wong daplok inggih menika dititah ingkang kula aturaken damel gara-gara wonten ing jagat Bagong Kakang. Nggih. Mboten kinten babar pisan teka Bagong karya gara-gara ning kayiwangan. Ing mekaten tumriki timbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan. Ponokawan Bagong. Padha raja sak prapta kita Ponokawan.
Hong ilaheng. Hus. Agak kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang kula pun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dhateng tata krama. Lah ning ora kena titak ora kena nganggo hong ilaheng. Awi kena kebacut ya Pukulun. Ya wis terus-terus. Awi kena mangastu manana masa sidam. Pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ingkang abdipun Panakawan Bagong Pukulun. Iya Bagong. Pukulun ana apa? Menawi Pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika nggih pados kaos wonten pundi Pukulun? Rak tenan ta. Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Ha nggih ta Pukulun? Cobi niku nek tuku kaos menungsa lumrah, mongko tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Ai jelas dilakon. Bagong, wonten dawuh Pukulun, ulun mboyanate ngagem kaos. Mekaten Pukulun. Iya. Oh nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep Pukulun. Napa sampun mati rasa? Bagong, wonten dawuh ulun ki Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Manikmaya. Ulun ki kami tuwaning kayiwangan. Kula sampun prisa Pukulun. Pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedhep teko wonten mriki. Tak duduk gendul ngono lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Antarada. Wah, sing sok berkencang waru dayang nang pinggir kali ngoten nika. Iya, ora diyani ndak malah tekan ndi. Weh lah, aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ingkang wonten wingking panjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Bintang televisi iki sapa Indra? Dono Kasino Indra. Ora ana ning kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh Pukulun. Pukulun. Apa wigatine dene kita suwana ning Abyantara Ulun? Pukulun. Pukulun menika satunggiling jawata ingkang mboten ngertos rasa blas kasihan. Ora apa meneh iki, Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngapa kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titianing Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae Pukulun. Mungkin kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola-bali nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kanja wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat Dunia. Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal Pukulun. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jemet paripe. Mugi anadosna engkau napa katentremaning manah kula Pukulun. Iya Bagong. Dene dungkap ing ngangka loro. Pukulun panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka Pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Pukulun. Berarti sampean sok ngertos nek kula dong kalih bojo kula. Mboya Bagong. Nun mboya. Bois kok mboya. Mboya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek bois. Ing ngangkat 3 sejatosipun manah kula menika menangis Pukulun. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Hus, basa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong wis ditetepake kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong.
Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat. Angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang, mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungso kok mledhek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten druk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Bu Kulun? Bagong dalem ulun critani. Waduh suwe iki. Mbuya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Gombak, ombak dengkulmu kuwi ora. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Gareng. Nanging gandeng kabeh mas pinesti kita tumuli dadi nom. Sing dituwake Gareng karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya meng dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene. Ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngayarawa. Ampun ngayara. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirahe. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulun Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong namung wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening suwijining wong wadon. Emahku padake cah cilik. Emahku kudu ana. Ra mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyeli wong kulun maneh kaya ki mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae mbane tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Pilun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana genduren meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Kulun. Iya. Kula nyuwun priksa Bu Kulun. Bu Kulun kedang paringi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Nameng cerita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek diawan yang diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Bu kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kanca wanita. Weladan. Cah kentir. Caitan. Rada petuk. Kuwi ra malah kurang ajar ta kuwi. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti melayu. Kowe melayu ra we? Ora mlayu ditenono wae tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe kowe mulung ora. Bener rada sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae. Plothot peteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan
Ora ngerti bapakku? Ngapa begogok nang kene? Hah? Pak ulang-ulang modar dening aku. Bagong, wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guring ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal bondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke nang lemari es. Ayo, aku selamat datang. Bubar dewa-dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah karo aku. Bathara Guru tak getak langsung mlayu saka Sela Kandha Waru Binangun. Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapan? Kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong ping. Tak mlebu ning Karang Kawidodaren apa ya? Sempatan iki. Ya iki mesti widodari lagi adus. Arep menek uwit jambu dipa nirmala ngenguk widodari. Jare widodari iki ayu-ayu. Ning aja ngundang malah ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Nduk goleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Tak oyahe Bathara Guru. Kowe iku nek ora tak takon sapa meneh paling dhuwur ya mung Bathara Guru kok. Lho Guru. Iki murid wis mlumpuk. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu-mlayu. Hei. Omar Bakre. Jan wis, nek ora ngono, Bathara Guru, ayo aku ki takon tenan ora sampe ngawur dhewe.